Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ahya qulubal mu'minina bittisah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sesepuh ini sepuh yang akan kita muliakan pengurus takbir masjid Al-Qurub ini akan kita hormati jamaah sholat subuh kakung putri sedoyo yang akan dipun muliakan Allah subhanahu wa ta'ala liridu illah wali syafati rasulillah wala kuliniyatin sholihah al-fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Al haditsul khamisa asyara utawi hadis ingkang kaping 11. An Sufyan amman sami amin Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu yaqulu. Saking sahabat Sufyan, saking piantun ingkang mireng saking sahabat Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Ya kulo haling ngendika sinten sahabat Anas bin Malik. Qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inna a'malal ahya'i satemene pira-pira amale, pira-pira wong kang urip. Iku turu den pun pentokake ana asyairihim ingatasi koncora ruangani ahya wala abaihim minal amwati lan ingatasi piro-piro bapake ahya minal amwati saking piro-piro wongkan situ fa'ingkana mengkolamun ono'oko amal iku khairun bagus hamidu wa ta'ala mongko padha muji sapa apa Allah taala ing Allah taala wastabshiru lan bungah-bungah sapa apa wa intara lamun weruh sapa apa wa radzalika ing saliyane mengkono-mengkono khair qalu mongko padha ngucap Allahumma la tumithum hatta tahdiyahum hidayatan. Ya Allah, ampun mejai panjenengan datang al-ahya hatta tahdiyahum sehingga nuduhake Tuhan datang ahya hidayatan lawan hidayah. Faqala mongko ngendika sinten Kanjeng Nabi alaihi salam yu'dzal mayyit den larahake sapa al mayyit mayyit fi qabrihi ing dalam kubure mayyit kama yu'dza qayul den larahake sapa mayyit fi hayatihi ing dalam tingkah uripe mayyit ila dipun maturaken ma idzaul mayyit ma iku apa idzaul mayyiti utawi kang ngelarakake mayit. Qala dawuh sapa Kanjeng Nabi alaihi salam, innal mayyita satamne mayit iku layu dening ibu ora nglakoni
dosa sapa mayit. Zamban ing dosa. Wala yatanaza'u lan ora persulayaan sapa mayit. Wala ya khosomu lan ora para padu sapa mayit ahatan ing wong siji. Wala yu'dhi lan ora den urang larakake sapa mayit jaron ing tangga ila anaka kejaba satemene sira iku inna zata lamun perlawani sira ahadan ing wong suci labuda mongko wajib apa ayas labuda mongko wajib apa ayas tamaka yento misuwi sapa ahad ing sira bahwa lintai galan wong tuwa loro sira wayu dayani mongko den larakake sapa walitai ka indal isaati ing dalem nalikane den alaake wa kadzalika lan kaya mengkono mengkono wayu dayani yufani rohani den bungahake sapa wali walitai ka indal ihsani indal menalikani din bagusi fi haqi iman yang dalam hae wali-wali teik jamaah sholat subuh sedaya ingkang dipunmulyakan Allah subhanahu wa ta'ala hadis ingkang kapingkang salulas saking Sofyan saking sahabat Anas bin Malik ngendika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh satemene amalipun tiyang tun ingkang tasih sugeng punika dipun pentokaken dipun sumerepaken dhateng kanca rakete dhateng tiyang sepahipun ingkang sampun sampun sedo wong tuane awak dhewe iki ngerti karo amale awak dhewe nalika tiyang sepah menika sampun sedo. Menawi amal kala wau sae niku tiyang sepah rencang ingkang mangertos niku sami muji dumateng Allah Subhanahu wa taala. Bungah. Bungah. Keranten preso dateng kesaenan kita sedoyo. Kosowan silpun menawi preso amal kita sedaya ingkang tasih sugeng wonten ing donya punika amun niku badhe matur nangersani Gusti Allah ya Allah ampun panjenengan sedani lare-lare kula karo anake sedulure kula sehingga panjenengan maringaken hidayah dhateng ingkang tasih gesang menika. Kanjeng Nabi niku dawuh mayit niku ngrasa lara ing dalem kubure kaya mulai diparingi dilalake nang tingkah uripe. Napa ingkang ndadosaken mayit niku ngrasakaken sakit? Padahal mayitnya orang lakukan itu so. Ya orang tahu poro padu, orang tahu bertengkar, orang tahu persulayaan, orang ngelalaki karo tanggane. Nopo kok ngerasake loro. Sebab awak dhewe niki merlawani nang alam dunya. Niki awak dhewe arep dipisu-pisu. Ya awak dhewe ngelarake karo wong liya, kadang kita dibisui. Nah, misuwihipun tiyang niku nggih kadang ngatonke dateng tiyang sepah. Ingkang sampun sedo mula wong tuwa loro kinjuk terus tampa lara. Begitu juga nalika kita dipun bungahaken kanthi ngamal bagus mula tiang sepah ingkang sampun sedaya niku ugi badhe
ngerawasakan bunga ganti amal bagus kita sedoyo. Dengan menika kewajiban anak niku petos datang yang sepah kali Gusti Allah sampun maringaken ketentuan. Ketentuane napa? Ketentuanipun kita sedaya kudu nyembah karo Gusti Allah. Wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iya. Gusti Allah wis ngenai ketentuan datang kita sedaya supaya namung nyembah dumateng Gusti Allah. Ora kena nyembah saliyane Gusti Allah. Wa bil walidaini ihsana. Datang tiyang sepah kali supados kita sedaya damel kesaenan. Kepiye carane gawe kesaenan? Menawi tiyang sepah kita sedaya sampun sepuh salah setunggalipun utawi kekalihipun sampun sepuh, niku didhawuhke aja nyentak-nyentak la fala takulahuma ufin wala tanharuma, aja ngucap marang wong tuwa hus, aja nyentak marang tiang sepah kalih supados kita sedaya berkata matur dateng tiang sepah kalih kanthi pematur perkataan ingkang sae, perkataan ingkang mulya. Mau ditimbali nggih kita jawab menawi kira-kira tiang sepah mireng. Nek kira-kira tiang sepah boten mireng nggih boten sah jawab teko nyaket mawon. Nah nek pun caket lajeng nembe matur kalian jawab tiang sepah boten mesti mireng. Mula didhawuhi kon nyedak enten apa Pak, enten apa Bu. Nah kita sedaya miyos teng ngajengi tiang sepah niku nggih sing sopan ora gelajigan. Nek iso ya karo merendahkan posisine. Nek salaman niku ya merendahkan posisi dingkluk di nopo dicucuk awak dhewe dingkluk aja karo wong tuane kok degek padha-padha nopo padha-padha dhuwure ora ana dingkluk blas. Nah niku mboten di nek ati salaman utawa liwat teng kancengipun tiyang sepah minangkana tandha hormat kita sedaya dumateng tiyang sepah. Ingkang penting malih nggih punika ndongaake karo wong tuwa. Wa qur rabbil hamhuma kama rabbayani shaghira. Maka di dalam beristighfar sesudah sholat maktubah. Nah itu kita sedaya mawase nggih istighfar kanggo awak dhewe astagfirullahal azim li wa liwalidayya niku napa nyuwunaken pangapunten dumateng kita piyambak lan nyuwunaken pangapunten dumateng tiyang sepah kalih astagfirullahal azim li wa liwalidayya walijami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Tuh tambahi astagfirullahaladzim li wali walidaya wali ashabil hukuki alaya wali ashabil hukukil wajibati alaya walijami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal wis dijaluke ngapura kabeh ingkang dados napa keluarga kita ya wis dijaluke ngapura
wong mukmin jalan mukmin istri nggih standar sampun dipun sunahkan ngapunten. Sebab napa pentingipun kita sedaya males sae dhateng tiyang sepah karena awak dhewe nggih sampun dipun damel sae kalian tiyang sepah. Amit biyen sek cilik niku wis di rumah napa malih ibu. Ibu niku wis ora kenal waktu, ora kenal mangsa, ambek bengi-bengi putrane ngelilir nyuwun maaf ya goleke maaf. Bu, maaf bengi-bengi jam 1 bengi orang mangsane sahur, mangsane istirahat, putrane ngelilir nyuwun maaf nggih, padoske nyuwun mimi nggih, padoske. Umpama kepengin pipis nggih, diterke. Kasih sayang ibu seorang ibu benten karo bapaknya bapaknya paling ya disambali kono ibumu kayak itu biasa nih lo ketika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dipun maturi datang salah setengah dipun sahabat niku sinten tiyang ingkang kula bektosi ya Rasul. Ibumu sinten malih bapakmu ibune dipun sebat Rasulullah kaping tiga bapak ibu nembe dipun sebat sak sampunipun tiang estri ibu kaping tiga jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala niku ketika tiang sepah tasih sugeng. Nah ini yang sebelas tasih sugeng ngantos mengantos nek pun situ, pun situ nggih kita dongaaken. Dongake tiap batu salat niku Allahumma firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Dikirimi bacaan Quran malam Jumat wacake surat Yasin ditilai diziarahi teng makbaroh wonten sareyanipun dipun sedekahi disedekahi dengan yang sedekah ganjarane kanggo wong tuwa ingkang sampun sedo enten pianten jaler sowan dhateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ana hadis ingkang sumberipun saking Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha ana estri sowan enten tiyang jaler sowan Kanjeng Nabi matur dhateng Kanjeng Nabi ya Rasulullah inna ummi uqtutilat nafsaha walam tusi wa adunnuha law takallamat tasaddaqat dhateng Nabi ibu kula mesti itu yen niku mboten nate mboten wasiat dhateng kula mboten ngendikan mboten wasiat ning kula duwe penyono umpama ibu kula niku ngendika niku nggih ibu kula niku badhe sedekah menawi kula sedekah teras ganjarane kagem ibu kula ingkang sampun sedo niku saged napa mboten afalaha ajrun in tasaddaqtu minha napa ibu kula pikantuk pahala menawi kula sedekah kagem ibu kula ingkang sampun sedo. Nabi dawuh, "Na'am ya, entuk ganjaran." Lawat dewi iki ya ndongake nggih nyotakoi. Sedekah ingkang kita dalaken niki pun niataken pahalanipun kagem tiyang sepah. Sebab wong tuwa niku mboten kathah sekedhik biasane pun nggih mesti ninggalaken harta dhateng putra wayahipun. Mesti gelem mesti ninggalke. Ana sing ninggalke omah, nek ditinggali omah nggih purun kenggene. Tinggali kendaraan nggih purun kagem. Tinggali Tegal
tinggali sawah yuk gelem gelem ngedol. Usaha ini kita yang tuku tuku sawah tuku Tegal jarang naik adol uang bocah saiki ini tinggali kalau uang tuane ora dimanfaatke dijual. Jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Kama ja'a fi hikayati Sabit al-Banani. Hadis menika kados denten wonten hikayatipun Sabit al-Banani rahmatullahi alaih. Innahu kana yazurul maqabir kulla lailatil Jum'ah wa kana yunaji rabbahu ila subhi wa kana bil munajati fatana asah wa ra'a fil manami anna ahlal kubur kulluhum kharaju min kuburihim bi ahsani siyabi wa abyadil wujuhi. Kados wonten hikayatipun Sabit al-Banani rahmatullah alaih. Sabit al-Banani niku ziarah wonten makbaroh wonten dalunipun dinten Jumat malam malam Jumat munajat nangarsane Gusti Allah ngantos dumugi wekdal subuh wonten munajatipun piyambakipun dipun paringi ngantuk rasa ngantuk sare teng sare niku piyambakipun preso ahli kubur niku sedanten medal saking kuburipun mbeta ngagem pakaian ingkang sae pakaianipun sae-sae wajahipun cerah-cerah putih-putih bajaan iku liwahidin minhum ma'idatum min anwal alwanit ta'am. Setiap satu orang niku mbeta apa nampan isine pirang-pirang panganan kabeh medal mboten niku pakaiane resik-resik bagus-bagus wajahipun cerah putih-putih mbeta daharan standar wa kana bainahum syabun di antara sedanten ingkang medal niku ana tiyang enom lari enem. Lari enem niku ora cerah wajahipun tapi malah pucet wajahipun. Ma'birasyari. Rambutipun dawul-dawul, mahzunal qalbi. Atine pun susah, ora ketingal bunga. Pakaian iki elek. Suwek-suwek. Madmu'ul aini saking mripatipun ngedalaken lum nangis. Walam ya'tilahu ma'idatun. Ya mbake mboten beto ma'idah, ora nggo rampat dan ora nggo makanan. Liyane lintune do beto. Makanan pian mbak ibu betul-betul betul. Walul kubur roja'u ila kuburihim farihina masrunina waraja'a hadasyab ayisan kasiban ma'lamuman. Lintune wangsul niku duk bunga-bunga. Seneng-seneng kabeh. Nek yang jalan niki susah. Putus asa. Susah. Sabit al-Banani tang ngelet dateng yang jalan koyo katus niku kok tingkai iso koyo koyo ngono wahai pemuda man anta bena haulai sampeyan ki sapa di antara ahli kubur iki wajadul ma'idah waraja'u masrurin masrurina walam ya'tilaka ma'idah waraja'at warajata ayisan minal ma'idah. Iki koncone do seneng-seneng do nggawa makanan sampean kok susah putus asa ora kok makanan iki kepiye. Yang jalur niku matur ya Imam al-Muslimin
ini gharibun bainahum laisali zakirun bil ihsani wa du'ai. Tuh Imam Syekh Sabit Al-Banani kula niki tiyang ingkang umboro ing antarane piantun-piantun niku. Nek piantun-piantun niku enten ingkang sami ndongaaken walaisali dzakirun bil ihsani. Nek kula niki boten enten ingkang nutur kesaenan ndongaake badhu'a lan donga. Niku tiyang-tiyang niku kagungan putra, kerabat, sedulur, kanca, kulluhum yadhkurunahum bidda'wati bidu'ai wal ihsani was sadaqati fi kulli lailati jum'atin yasilu minhum al khairatu wa sawabus sadaqati ilaihim. Niku kerabate, putra-putrane, sedulure niku sami do kintun doa, kintun amal soleh, kebaikan yang kita lakukan niku teng ajeng dipun ngendikake niku dipresani kalian ahli kubur. Amal ahya tuqradu ala sa'irihim wa ala abaihim min al-amal. Ngamali wong urip niku ditekake, dipresake nanggon wong tuane sing wis wis edo. Niki rencang-rencang niku sami sedulure, putrane, kerabate sami dikir, dongaake, beramal baik, bersedekah. Engkan pahalani pun punika dumugi dateng dateng piyanto-piyanto niku. Wa kuntu rajulan hajjan wa kanat li walidatun fa'azamna ilal haji falamma dakhalna fi hadzal misri jaro alayya hukmu Allahi ta'ala wa dafanatni walidati fi halil maqabil. Kula niki rumiyin janjane kalih ibu kula niku wis diazam pun niat mangkat nindakaken ibadah haji. Kula kalih ibu kula pun tindak haji, perjalanan haji. Nalika mlebet wonten kota niki, mlampah teng kota niki, Gusti Allah mutusaken dhateng kula. Kula niku dipun timbali Gusti Allah sedo. Kalih ibu kula, kula dipun pendhem wonten ing makbarah niki teng kuburan niki. Nah, sasampunipun niku ibu kula nikah malih dateng tiyang jaler sanes. Sasampunipun nikah supe kalih kula boten nate emot kalih kula ora tau nyebut kula bidu'ai dengan doa wasodakoti dan sedekah. Nah, kula niki putus asa, susah setiap waktu. Mula wae mula faqala sabit ya fata akhbirni an maudihi walidatika. Sabit ngendika Sabit Al-Banani lajeng dawuh, danom aku tiga ingerti alamate wong tuwa wedok mungkin nang endi. Fa akhbaroha lajeng dipun paringi alamate, dipun paringi iki lho Imam Al-Muslimin, ibu kula niku manggen teng kampung niki, desa niki. Pun njenengan kula suwun ngabari dhateng ibu kula. Nek ibu kula mboten pitados fa illam tasudda qoka. Lamun ibu kula mboten benerake dhateng panjenengan, fakullah njenengan matur ngendika inna fi jaybiki mi'atu miskolin min fiddatin mirasin min abihi wa huwa haqquhu. Dengan sanjang aku
kula niki isih duweni klambi, teng klambi niku ana sak nang sak niku enten 100 miskol saking perak niku warisane bapak kula. Nah niku hak kula. Mangke nek jenengan matur kados ngoten mesti ibu kula terus beneraken dateng pengendikan panjenengan. Estu. Sabit Al-Banani madosi kebanggih dipun paringi khabar ceritane putrane ingkang sampun sedo kala wau. Diceritake nek isih ditinggalan nang klambi nang sak ana 100 duit perak. Lah niku estu niku akhiripun duit 100 perak niku dipun pasrahaken dateng Sabit Al-Banani. Wakal tuka anta saddaqa bihadihi darahima li ajli ibni al-gharib. Nis kula wakilke dhateng panjenengan pun niki jenengan kula sedekahke. Sedekah 100 dirham dit perak niki kanggo anak kula ingkang sampun sedo. Di asto kalih sahabat kalih Sabit Al-Banani dipun sedekahaken kagem lare nempingkan sabun sedo kala wau. Wonten dinten ingkang lintu, dinten ingkang lintu Sabit Al-Banani niku preso malih nalika tilem ngantuk preso. Kaya presone ingkang awal, preso ahli kubur sami bungah-bungah ngoten niku entuk kiriman ngoten niku. Nah niku preso datang lari jalan lari enem niku sampun ngagem bagian sing bagus wis wajahe mencorong atine seneng niku nyedaki matur ya imal mal muslimin rahimakallahu taala kama rahimtani Gusti Allah melasi datang kula kados oleh panjenengan melasi datang kula urun ngabarake karo karo ibu kula niki kula sampun dikantuk pahalanipun ganjarane ibu kula ingkang sedekah 100 dirham emas niki ngrasakake bunga kula. Monggo kita ingkang tasih sugeng niki kita kintun tiang-tiang sepah kita sedaya ingkang sampun sedo utamane dengan amal kebaikan. Nek awak dhewe niku amale bagus, tindak lampahe sae, ahli kubur niku nggih ngraosaken bungah. Kita dongaaken pikantuk maghfirah saking Allah Subhanahu wa taala. Iki nek kita lampahe kados ngaten, mangke putra kita nggih kados ngaten. Jadi anak ini kan namung nyoto kali bapak, nyoto kali ibu. Nek bapak ibu sok dongake wong tuane, nah mangke putrane nggih badhe dongake dateng bapak ibu niku berkelanjutan terus mboten niku. Nek kita mboten nyoto nggih mangke putus sebab amal kita sedaya niki nek pun sedo sampun mboten enten kecuali tiga perkawis iza mata ibnu adam kotoa amaluhu ilamin salasin sedekah jariah atau bersedekah jariah amal kagem pembangunan madrasah, pembangunan masjid menopo mawon sedekah jariah kita sedoyo biayai bocah ngaji ting pesantren yai lari sekolah. Niki jariah kita sedaya. Napa malih sedekah jariah terus ilmu ingkang manfaat. Dengan kagungan ilmu diamalke. Ana wong liya ingkang ugi ngamalake dhateng ilmu panjenengan diwalahke nang wong liya kersa ngamalake. Niku ganjarane terus mawon. Ampun meri kali para
guru-guru, para ustad-ustad ingkang ngajar dateng lari-lari. Selagi lari-lari niku praktekke ilmune, lari dipun pulang maca Quran. Kok terus lari niku saged maca Quran, diwaos dipraktekke setiap dinten maca Quran. Lari ngertos hukum halal haram, terus lari niku nebi barang haram nglakoni barang halal mergo ngelmu gurune, mergo ngelmu ustade, mergo ngelmu saking Pak Kiai ne. Lah niku Pak Kiai ne ansal pahalane terus. Jenengan nggih saged nyontoni kalih putrane ngeten. Nah, ingkang terakhir anak ingkang solih ingkang kersa dunga akan datang tiang sepahipun pun niki mugo-mugo kita sedaya samangke nek wis sedo tasih pikantuk pahala jariah menika Allahumma amin. Katen kang kita aturaken mugi enten manfaatipun kathah kalebatan kalau matur nyuwun agung pangapunten ihdinash shiratal mustaqim. Allahumma fiqh ila aqwamit tariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.